Jangan lupa like, comment, and subscribe di channel Satrio Lagi. Oke. Salam Rahayu, Rahayu, Rahayu. Om Swastiastu. Salam budaya. Salam kopi pahit tur kental. Nggih para kadang pinanggih malih kalian kula Amanda Subekti Semampir Jati. Wonten ing kesempatan punika kula kepareng badhe ngaturaken ngengingi bab busana utawi ageman adat Jawa. Ingkang kala pengker sampun dipun andharaken bilih busana Surakarta kalajengaken ing kesempatan menika busana Ngayogyakarta. Mekaten monggo dumateng para kadang sutresna budaya ingkang dereng subscribe kula suwun subscribe, share, like saha komen. Matur nuwun. Para kadang menika sampun pinanggih malih kalian Dimas Lutfi nika minangka ingkang napa nggih sampun wasis wonten ing bab busana Jawa menika mliginipun wonten ing adat Jawa menika awit piyambakipun menika nresnani budaya nggih menika ing bab busana menika maneka warna ingkang dipun kagungan menika werni-werni. Lah menika saged nyuwun pangertosan kalian Mas Lutfi menika. Kados pundi Mas Lutfi wilujeng? Alhamdulillah wilujeng. Alhamdulillah rahayu. Panjenengan ugi kados pundi Mas? Alhamdulillah pangestunipun. Tansah memuji marang Gusti Allah kang Amin amin nggih. Wonten ing kesempatan menika para kadang kita lajengaken wonten ing bab utawi pangertosan ngengingi menapa ageman utawi busana Ngayogyakarta. Nggih. Monggo Mas Lutfi saged kados pundi menapa ageman busana Ngayogyakarta kala derengipun menika sampun dipun jlentrehake bilih busana Surakarta nggih. Kalajengaken menika kesempatan menika dipun lajengaken wonten ing bab busana Ngayogyakarta. Nggih, matur sembah nuwun Mas Manda ingkang sampun paring wedal dumateng kula ing menika satunggaling napa ingkang napa kaparingan ingkang boten saged dipun etang. Kula nggih ngaturaken gunging panuwun para sutresna budaya ingkang tansah kula tresnani samenika panjenengan kula sinau sesarengan sinau busana gagrag Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat. Ingkang sepisanan inggih bilih busana Kasultanan Ngayogyakarta menika maneka warna. Saya pangapunten ing mangke kula badhe matur ginakaken basa campuran boten punapa nggih. Basa Indonesia utawi basa Jawa nggih boten punapa. Supados menika panjenengan kula saged mangerteni nggih. Busana Yogyakarta itu memang bermacam-macam sebagaimana Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Karena di dalam istana atau di dalam keraton itu tentu ada strata, tingkatan. Ya, sehingga antara sultan dengan abdi dalem, dengan sentono dalem itu keluarga raja. Itu ada perbedaan dalam berbusana. Itulah yang menunjukkan bahwa bagaimana cara kita bisa mengetahui oh itu seorang sultan kan gitu. Oh beliau seorang abdi dalem, beliau seorang pangeran atau keluarga raja. Maka ini harus kita ketahui bahwa busana itu sebagai identitas dan sebagai salah satu strata
atau gelar atau tingkatan dalam keraton itu. Nah, busana yang tertinggi di Keraton Kasultanan Yogyakarta itu memang sorjan. Sorjan itu busana yang tertinggi banget itu. Nah, busana ini khusus dipakai oleh Ngarso Dalem. Siapakah Ngarso Dalem? Ngarso Dalem itu Sultan Ngayogyakarta Hadiningrat ing sak menika ingkang jumeneng Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 11. Ah ngoten. Lah, busana sorjan menika ingkang dipun agem dening Sultan menika busana sorjan ingkang motifipun kembang-kembang nika, kembang-kembang ageng nika. Motifipun kembang. Nggih motif utawi gambaripun kembang-kembang nika. Nika Ngarso Dalem ngagem kados mekaten. Lah, sanesipun Ngarso Dalem menika napa ta kepareng? Rikala wonten dalam keraton nuwun sewu. Menika boten kepareng. Karena rasukan utawi ageman menika mirunggan khusus kepada sultan. Kalau misalkan di luar istana atau di luar keraton bagaimana? Nah itu beda lagi. Ya silahkan kalau pakai. Karena apa? Ya, sering kita lihat kok di pahargyan, di pernikahan itu banyak orang yang memakai sorjan. Seakan-akan busana Jogja cuma sorjan, kan gitu. Di masyarakat seperti itu. Seakan-akan busana Jogja itu cuma sorjan. Nah, busana paling tinggi itu busana sorjan. Nah, sorjan itu. Kemudian selain daripada sultan, itu tentu ada abdi dalam. Abdi dalam itu seseorang yang mengabdi terhadap raja, kemudian juga mengabdi di keraton. Untuk apa? Yaitu salah satu penjaga budaya itu. Kita pun juga harus berterima kasih kepada abdi dalam. Kenapa? Dengan ikhlasnya beliau mengabdi, kemudian beliau itu menguri-uri budaya, melestarikan budaya itu. Nah, abdi dalam itu busananya pranaan namanya. Kados ingkang dipun agem nggih, leres. Ingkang kula anggih menika busana pranaan. Nah, pranaan kados mekaten pranaan. Nggih. Menawi sorjan boten kados mekaten. Pranaan nggih kados mekaten iki. Jangkep nika awit inggil ngantos wonten ngandhap menika busana abdi dalam. Wah, niki pranaan winasan pranaan. Sing niki nggih blangkon. Nah, sanesipun pranaan. Nah, pranaan menika khusus dipakai abdi dalam ketika di dalam keraton. Baik busana dinas keraton ya. Menawi panjenengan tindak wonten Ngayogyakarta, menika wonten priyayi ingkang nitih kendaraan motor nggih ngagem busana kados mekaten. Nika para abdi dalem ingkang badhe sowan wonten dalem keraton hanindakaken dinas wonten keraton menika. Lajeng sanesipun menika wonten busana Atela Yogya. Solo nggih kagungan Atela, ning Yogya nggih kagungan. Lah, menika bentenipun apa? Kan ngaten. Nah, tesundi nggih. Menawi Atela Solo menika rak benihipun lurus, awit nginggil ngantos ngandhap menika kirang langkung wonten gangsal benik ngono. Awit nginggil ngantos andhap menika lurus. Lajeng nek menawi Solo ngandhapipun kados huruf A nika. Nah, kerawak huruf A ngoten. Ning menawi Yogya nggih sami kalayan Solo, ananging bentenipun ngandhapipun menika rata, rapet sedaya. Ngeten. Nah, kados panjenengan ikan agem menika. Nah, nggih. Nggih, Atela niki Atela. Ning Atelipun wonten motifipun nggih. Nggih. Sanesipun Atela menika wonten beskap. Lah, nggih, mboten namung Karaton Surakarta ingkang kagungan beskap, ananging Ngayogyakarta menika inggih kagungan beskap. Lah beskap bentenipun beskap Surakarta kalayan Ngayogyakarta menika napa? Nah, ngoten. Kalau mau Atela nggih sami kan ngoten. Lah beskap Ngayogyakarta kalayan Surakarta menika benten sanget. Menawi Surakarta menika kados tutupan selehipun wonten kiri. Nek Yogyakarta menika nggih sami kados Atela. Persis Atela. Ning menawi Yogya Atela kados mekaten ning werninipun cemeng. Menawi Atela Yogya werninipun pethak. Nah, ingkang bentenaken kados mekaten. Kalau warnanya hitam seperti ini tapi hitam, itu namanya beskap Yogyakarta.
Tapi kalau putih polos itu Atela Yogyakarta. Jadi bedanya cuma warna, Mas. Warna. Kalau di Surakarta kan enggak, bedanya kan memang bentuknya udah beda kan gitu. Ya beskap juga beda, Atela pun juga beda. Nah, itulah luar biasanya. Selain daripada itu ada busana antari. Nah, gitu. Wonten Kraton Yogya menika wonten busana antari menika busana ingkang dipun agem dening kanca kaji. Kanca kaji Selosen menika utawi ulama kraton ngaten. Ya, menika ngagemipun nggih kados basofi basofi putih petak menika lajeng ngagem iket kados para rama yai, iket ulama ngene kan. Sorban nggih. Sorban utawi napa tegesipun sanesipun sorban menika ngagem ya lah niku lah kados udeng nika. Lajeng jariipun kados abdi dalem. Lah karone kanca kaji nggih abdi dalem niki. Ning kanca kaji menika abdi dalem ingkang napa nika donga para ulamaipun kraton kanca kaji nika. Nika antari. Sanesipun antari nggih wonten busana-busana sanesipun. Nah, ingkang mirunggan menika ingkang panjenengan kula mangertosi busana Kraton Yogya menika antawis peranaan, Atela, beskap lan surjan. Karena wonten pahargyan agung utawi madyaning bebrayan kangge maraga pambiwara utawi pranatacara menika nggih wonten ingkang ngagem Atela utawi beskap utawi surjan. Nah nika surjan. Dados surjan menika busana langkung inggil. Ingkang langkung andhap menika pranaan karana abdi dalem. Ngoten. Lah lajeng nggih mangke duwungipun nggih sanes. Duwungipun sanes jariipun. Jari antawis Yogya kalayan Surakarta nggih sanes. Cara wirunipun nggih sanes kan ngoten. Ugi jariipun Ngayogyakarta wirunipun Sultan Ngarsa Dalem kalayan abdi dalem menika nggih benten. Dados wonten ciri-ciri khususnya untuk membedakan seperti itu. Ya. Ya, dados para kadang menika maneka warna ugi nggih wonten ing gagrag Ngayogyakarta menika dipun bedakan. Memang setiap busana itu ada untuk membedakan antara para raja, keluarga raja dan para abdi. Nah itu di situ ada ciri khusus tersendiri. Jadi bisa membedakan itu di dalam lingkungan keraton. Ya. Tapi kalau sudah di luar keraton, nggih, monggo menika mardika. Dados surjan nika dipun agem nalika wonten ing beksan, wonten ing jatilan niku nggih asring kita prangguli, kita temukan di dalam kesenian nggih. Dados menika nggih monggo menika sah-sah kemawon mboten napa awit menika nggih sami anggenipun nguri-uri budaya menika nggih kagem busana gagrag Surakarta utawi Ngayogyakarta. Ning wonten ing babaran menika supados para kadang menika mangertos. Oh, ternyata itu adalah busana milik raja. Ternyata itu adalah busana milik abdi. Jadi kita juga belajar bisa mengetahui mana yang bisa kita pakai dan tidak. Itu di lingkungan keraton. Nah, seperti itu. Mungkin bisa nanti dicontohkan Mas untuk di lingkungan keraton itu kan memang kita untuk wiru saja berbeda. Ya. Nah, itu bisa lebih dijelaskan secara detail untuk wirunya. Ya. Jadi wiru itu dari para raja yang seperti apa, terus yang abdi bagaimana, nah, itu bisa dijelaskan. Monggo Mas. Sekarang perlu saya ingatkan bahwa meskipun di luar keraton itu busananya bebas, namun juga harus diperhatikan. Masa kalau memakai surjan, wiru jari engkol, itu ya ndak pas lah. Wong atasannya itu busananya raja, bawahnya busananya abdi.
Lah niku rak anu sangat ya miring sangat kan. Ngeten. Wiru antara sultan dengan abdi dalem itu berbeda. Estunipun panjenengan kedah mangertosi jarik Yogya utawi jarik Surakarta. Nek Yogya menika Surakarta menika sokan, Yogya menika biasanya putih. Nah, ini saya berdiri ya. Mohon maaf. Ini yang saya pakai ini busana peranaan, busana khusus abdi dalem Kraton Ngayogyakarta. Seperti ini. Dari atas destar atau blangkon Jogja seperti ini. Ini kemudian blangkon ini namanya blangkon Mataraman. Nah, kados mekaten. Mataraman. Nah, wonten ingkang blangkon winastan blangkon Senopaten. Ingkang dipun agem Mas Manda menika nggih nuwun sewu. Senopaten. Lah kados mekaten inggihipun. Nggih sami wonten mondholipun ananging jebehipun. Nah, jebehipun kados mekaten. Panjang nggih panjang. Menawi Mataraman menika kados mekaten. Nah, ngeten. Nah, blangkon ingkang kula anggih menika Mataraman, lajeng busana rasukan menika pranaan. Pranaan menika kados kaos. Kados kaos mekaten. Nah, niki kaos kurung. Lah wingkingipun kados mekaten. Estunipun kados kaos. Pranaan punapa dipun wastani pranaan karana niki rikala Hamengkubuwana kaping gangsal menawi itu mengadopsi busana dari Banten, pranaan itu dari Banten, busana kurung seperti ini. Nah, kemudian ada ini namanya Praja Cehna logo Kraton Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat. Pranaan menika benten berbeda dengan surjan, tapi untuk lehernya ini hampir mirip dengan surjan. Yaitu kalau surjan punya benik atau kancing 6, ini pun juga punya 6. Ini salah satunya melambangkan rukun iman, karena Yogyakarta itu kan Kesultanan Islam. Kan? Maka memberikan filosofi yang Islam, nilai-nilai Islam di situ sebagai pengajaran agama Islam. Kemudian seperti kaos seperti ini. Nah, ini beniknya 5. 5 ini. Tentu rukun Islam ya. 5. Kemudian telupat. Ini telupat. Nah, ini garis-garisnya telupat itu. 3, 4. Telupat ngeten. Nah, kemudian ini jari estunipun ada motif khusus untuk abdi dalem. Nah, ada khusus kalau di dalam keraton ada itu keparingan dalem, paringan dalem. Jadi yang memberikan sultan kepada abdi dalem itu ada khusus. Nah, yang saya pakai ini jari Yogya, wirunya disebut dengan wiru engkol. Nah, zigzag kados mekaten. Zigzag. Berbeda dengan panjenengan. Nah, kalau wiru ini khusus untuk raja khusus. Estunipun menika busananipun surjan. Ngeten. Raja mboten ngagem atela. Ngeten. Lah kedahipun panjenengan menika ngageme nggih kados engkol ngeten. Lah engkol ini untuk abdi dalem engkol. Kemudian kalau Solo putih-putihnya atau ini garis seperti ini itu di dalam. Kalau Solo kan ditutupi itu, dilipat ke dalam. Kalau Jogja itu tetap dilipat di luar. Apa adanya. Nah, orang itu ya seperti itu, apa adanya. Kemudian ini meskipun raja pun juga begitu, yaitu wirunya garisnya di depan lurus. Karena abdi dalem seperti ini. Ini busana abdi dalem. Nah, ini namanya samir ya. Seperti di Solo juga samirnya untuk apa? Menghadap ngarsa dalem ketika nampi ayahan saking ngarsa dalem. Ayahane napa? Tugasnya napa? Labuhan utawi sanes-sanesipun ya. Niku khusus. Kemudian kalau duwung. Nah, ini sabuknya atau kamus lontongnya. Kalau sebenarnya itu beda istilah. Kalau Solo itu ada sabuk sama epek. Kalau Jogja itu kamus karo lontong. Nah, sami, estunipun sami. Neng, yang beda itu ukurannya. Kalau Jogja itu ukurannya itu yang ukuran merah-merah ini
itu Panjang. 3 meter. 3 3 meter. Biasanya 3 meter itu lebih pendek. Kalau Solo sampai 5 meter, 6 meter. Ya. Nah, kenapa? Kalau Solo itu kan bersap-sap. Nah, dari atas ke bawah bersap-sap. Kalau Jogja enggak, Jogja itu memakainya itu lurus terus. Lurus terus seperti ini. Nah, ini. Kemudian ini duonge atau apa namanya? Atau kris. Ini kris Brangah. Kris Brangah Yogyakarta. Ini dipakai ketika acara Pisowanan Agung atau ada acara-acara besar itu kan. Kalau Padintenan itu Gayaman ya, sebenarnya seperti Solo ya. Solo itu kalau Solo juga ladrang itu ya acara Pisowanan Agung itu harus pakai ladrang. Tapi kalau Jogja nggih sami Brangah namanya. Nah, inilah busana abdi dalem. Kemudian ada busana sorjan tadi. Ya, tadi saya sudah mencontohkan peranaan, kemudian atela seperti ini atela ya. Atela, kemudian ini jariknya juga antara Solo Jogja jariknya ada beda, latarnya beda. Kalau Jogja itu latarnya putih, kalau Solo itu terang, cenderung terang. Tapi kalau coklat banget, coklat kayak kehitam-hitaman kalau Jogja itu. Kalau Solo itu sogan, kalau coklatnya juga nggak terlalu kehitam-hitaman. Nah, kemudian selain dari peranaan, atela, kemudian ada sorjan. Ini sorjan. Tapi motifnya sorjan kembang batu. Jadi kalau raja nggak pakai ini, raja itu motifnya pakai kembang besar-besar itu, kusuman, ontro kusuman itu, kembang besar-besar ya. Nah, sorjan itu seperti ini. Dulu itu ya sebenarnya seperti baju tako, yaitu baju yang dibuat oleh Kanjeng Sunan Kalijaga ketika membuat busana. Kalau orang Arab itu kan gamis, ya kan? Beliau Kanjeng Sunan Kalijaga itu membuat busana libasul taqwa, pakaian ketakwaan itu kan. Nah, secara dohiriyah kan, kalau ada artinya secara batinnya juga ada, secara dohiriyah juga ada. Namun disitulah Kanjeng Sunan membuat baju takwa, dan kemudian kalau di Jogja ada baju sorjan seperti ini. Sorjan. Jadi ini lehernya itu juga ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Belitnya. Nah, ini rukun iman ya. Kemudian ini ada 2, 1, 2. Ini syahadat tauhid dan syahadat rasul. Ternyata filosofinya begitu. Nah, gitu. Syahadat tauhid dan syahadat rasul. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kemudian di dalamnya itu ada 3. Ini. Nah, ini nafsul lawamah, mutmainah dan amarah. Amarah ya. Nafsu harus ditutup ini. Nah, itu luar biasanya busana Jawa mengandung filosofi Islam ini menurut Kanjeng Sunan Kalijaga dan menurut tata busana Keraton Yogyakarta Hadiningrat, khusus dipakai oleh raja. Jadi tidak sembarangan orang memakai seperti ini. Tapi di dalam keraton. Kalau di luar keraton, nggih monggo. Dados ngeten Mas Lufi. Nggih. Niki kan wonten sorjan ingkang kala wau dipun aturaken nggih para kadang bilih motifipun menika wonten kembang ingkang ageng-ageng, menika wonten kembang batu, ugi wonten sorjan ingkang lurik. Nggih lurik monggo. Menika kanggenipun menapa? Nggih. Nek menawi lurik menika padatan para rayi dalem, keluarga Sentana dalem nggih kagem wonten ingkang agem mekaten. Ananging nek menawi kembangan menika tetep sultan. Boten sanesipun boten kepareng. Ning sultan nggih boten ngagem kados mekaten. Kembang batu boten. Kembang sing gedhe-gedhe nika kados ngarsa dalem HP kaping 12 nika agemanipun menika rak sorjan kembang-kembang. Nah, kembang batu menika estunipun nggih nuwun sewu nggih. Nggih boten mardika nggih. Wonten jawine kraton nggih saged. Daleme kraton kados boten wonten. Boten wonten. Katen. Mati kembang batu kados mekaten. Nggih monggo. Menika tulodo para kadang busana gagrag Ngayogyakarta menika kaperang dados pinten-pinten maneka warna, wonten sorjan, wonten atela, wonten beskap Ngayogyakarta, ugi wonten peranaan ingkang kangge abdi dalem, antari antari para kanca kaji.
Kala wau sampun dipun aturaken kanthi cetha, ambek bilih wonten pandangan panyarwi monggo saged pun komen wonten ing ngandhap menika. Kula menika tasih sinau. Nggih sami-sami Pramila. menika nggih sami-sami sinau sareng nggih. Nggih. Dados menawi wonten luput wonten salahe nggih. Menika Anu, monggo. nggih nuwun sewu. Oh nggih. Wau kan wonten niki Samir. Samiripun menawi ngagem nggih sanes kalian Solo. Nek menawi Yogya menika niki dicantolke wonten ngeten. Pun ngeten. Samiripun ngeten. Yogya nika. Nggih nampi dawuh saking ngarsa dalem, nampi ayahan saking ngarsa dalem. Wonten niki samiripun. Samir cindih. Nggih, ning ngeten. Wonten dalempipun keraton menika niki kalau apa namanya Solo menika kan ngarani sabuk harus polos. Kalau di Jogja itu polos abdi dalem itu polos. Polos menika. Sebenarnya tipe nggih. ada motifnya tapi untuk orang-orang tertentu. Kalau apa namanya Solo pun juga begitu. Baiknya itu polos kan menyesuaikan. Nggih, para kadang menika sampun paripurna anggenipun Mas Lutfi menika njlentrehaken bab busana Ngayogyakarta menika dasaripun menika menapa kemawon maneka warninipun menika sampun katuraken mugi-mugi nambahi wawasan seserepan ngengi bab kabudayan mliginipun wonten ing ageman jangkep Jawi wonten ing gagrag Ngayogyakarta. Mbok bilih para kadang wonten pitakenan pandangan panyarwe sumangga menika ugi tasih sinau sareng nggih Mas Lutfi nggih. Pramila anggen kula matur kathah kalepatan sugih kaluputan menika nggih maklum nggih. Tasih sinau. Nggih sami-sami. Monggo menawi panjenengan sampun wasis lante pono ing bab menika mbok bilih saged menambah pengertian atau filosofi dan sebagainya bisa komen di kolom komentar. Ngaten para kadang matur nuwun awit kawigatosanipun. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah manggih wilujeng rahayu amin nggih. Ngaten salam rahayu rahayu rahayu. Om santi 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 om. Salam budaya, salam kopi pahit tur kental. Matur nuwun. Mas Lutfi matur nuwun.